enek tulisane sing iki biyen iki ora nganggo sponsor perjuangan kemerdekaan niku lho. lho. Ya ora ngono merah putih itu sangat penting. Lah iya harus merah putih. Jadi merah putih kok merah putih. Merah putih. Nah, ngono lho. Akeh lambeku ki rada isuk dadi aku lak ngantuk ngene iki, Bas. Oh, ngono kowe ngantuk ta? Ngantuk aku. Lah nyang apa kok ora turu? Lah aku mbok seneni. Monggo ngantuk ki wajibe Turu. Diseneni wajibe dirungok. Ruwokke. Nek ra ya wis ta. Nyapa ora Lah iya. gelem turu. Ayo to monggo kepareng kula aturi sari selawase. Enggak. Lah. Kuwi jenenge meninggalkan donya. Angel. Meninggalkan Angel lho. donya. Lah ya ora penak lho kowe yo. Lah jenengan nggih ngoten. Nyang apa? Nyang apa dhewe? Rumah saku. Coba griak-griak genti. Iki ora ana putri karo sapa kaemu? Kembarane kaemu? Krisnia. Nah. Koyo ngene kok kembar kuwi enek. Lho, biyen lahirnya kembar. Oh, ngeten. Krisnia cedhek tembel ban dadi amen kompresor ae. Akhire ngowos. Coba njajal saiki genti